Pak PLT Bupati Malang, Dr. Andes Haji Sanusi MM, mengucapkan selamat datang di Rekso Agung 2019 HUT Desa Ngabab yang ke-177. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih atas kehadirannya. Merupakan satu kehormatan yang setinggi-tingginya buat warga masyarakat Desa Ngabab yang pada pagi hari ini didatangi langsung oleh Bapak PLT Bupati Malang, Dr. Andes Haji Sanusi MM. Hadir. Dusun Ngabab tap labaran sekoro madu. Om wilah yang mangawi kena mangastuti tuh sekaring bahwono kang langgeng. Tejo, tejo, sulaksono tejane wong anyar katon. Ilanging tejo saat cokro manggilingan, anda tak ambar ngisumilak, sumiak mendungang dendan. Kang gantingan namung padang, kumrawang padangi Suryo, Condro, Kartiko yang kena madangi. Wonten bruk kelatah, dusun Ngabab sak isinipun. Wau tos ini kekang murweng kawi kantio kang winuwus. Sinten kau ingkang kawenangaken angragem rewusan ing ngadil wonten dusun Ngabab. Bebasan sewu datan angsal satu sadoso kanjang keping satunggal. Wonten-wonten malih inggih menika Bapak Haji Amin Afandi ingkang kawenangaken ngregem rewusan ini ngadil yang wonten dusun Ngabab tumpeng agung nopo to wardini pun tumpeng agung amujutaken masyarakat Ngabab sadaya badhe amrejeki dusun mugi katramin dateng ngersani Gusti kang Maha Agung Gusti Allah Taala kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawingkinge tumpeng agung wonten arupi sesajen nggih sesandingan. Nopo to wedini pun sesajen nggih sesandingan. Sesajen anyajen ana nyawisana sesandingan sandingna marang ingkang bawrasa wonten dusun Ngabab ngriki. Sinten ingkang bawrasa wonten dusun Ngabab? Namung Kaki Danyang, Nini Danyang, Danyang Agung Wonolopo ingkang bawrasa wonten dusun Ngabab ngriki. Ingkang manggenipun wonten kiblat sekawan gangsal kang wonten tengah. Nenem ingkang wonten punden pitu kang wonten lepen. Sa wingkingipun sesaji wonten pawujutan nggih menika gula ganjur nggih. Sekar ganjur. Kabopong kabeto kalian nayoko sekawan. Napa to maksudipun enceng nggih gula ganjur. Gula ganjur kaisanan kembang ganjur. Pramilo sadaya ingkang sampun dititahaken kalian Gusti Allah Taala monggo sampun nalingsir kalih bebener iso suci wening atine supaya bisa arum-arum gantane pindha sekar wangi ingkang wonten wingking malih wonten iko wonten arupi sahsan nggih asan arupi jenang sengkolo ingkang ambeta nggih menika para ibu-ibu badaya sarimpi napa to werdinipun jenang sengkolo. Jenang sengkolo anjeng kalani dusun Ngabab kalian masyarakat katipun sedaya munggi cal bala sengkarane lantun tawiru jenang tebih ing rupito ilang ing sambikul arupinipun jenang sengkolo abrit kalian pedak nopo to werti ning abrit kalian pedak niku mengkuh to werti pedak tes soko popo abrit tes soko ibu niku wujuding popo kalian ibu nggih mujutaken Bapak Adam Ibu Kowo Ibu Bumi nggih Bapak Akoso Reksi reksi jam permanen tata nono supawane walang alisi ronronan tata no basam mirono tata lumampak sirepeng gending
ladrang kebukiro pratondo wus paripurno tinggal imbal gantio kang winuwus sampun cekap kula kajibah mandu mangku wertinipun lampahing ritual reksa agung pramila monggo sesanti jaya jaya winanti wijayanti surodhiro jayaning ratelebur dening pangastuti sedaya wonten dusun ngabab sekali bersatu tetap bersatu sekali merdeka tetap merdeka ada dasar Pancasila rahayu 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 kang pinanggih wabillahi taufik wal hidayah warido wal inayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nembah nuwun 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 bakalan bakalin dusun ngabab ngriki pramila sinten ingkang bakalin dusun ngabab ngriki mboten wonten sanes namung leluhur kita sedaya nggih eyang suraja eyang warimene eyang radiman kalian eyang liwon ingkang samun suwardi nggih niku ingkang babat ambak kali dusun ngabab damel papan amataken putra wayahipun ngantos maturun gurun nggih niku sampun cekak atur kawula niku wau mbok meneh Rene sawanci meniku bapak kepala dusun katuran minggah wonten sasana panggung pagelaran anyaketen kalian bapak-bapak ibu sadaya santono priyagung wonten ing sanggeng Assalamualaikum ala toha rasulillah salatun Assalamualaikum ala yasin habibillah Salatullah Salamullah ala taha rasulillah Salatullah Salamullah ala yasin habibillah توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله صلاة وسلام وصلي على النبي البر بلا عدل ولا خسر وآل سادة هر بأهل البدر يا الله صلاة صلي وسلم على النبي خير البشر خير البشر والآل والبدر كنا من كل سر من كل سر صلاة وسلام الله على طه رسول الله صلاة سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم لا تؤاخذنا بالجريرة بالجريرة وأصلح لنا العلانية وسريرة وسريرة صلاة الله سلام الله على
Dan matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dimohon duduk kembali. Nuwun sewu para bapak, para adik, para rawuh niki sedaya ing ngrawuhi rujukan dusun ngabab dinten niki dipun wangsuli pandonga rahayu wilujeng. Nggih. Kandhacangi tetunggo maring Allah kaping kali Rasulullah. Demi ngekralakan eka gada kacat Pak Lurah terasan rakyatipun sedaya. Jaler gestri, jaler estri. Eki kacatipun ujikan dusun ingkang dipun karoi cikal bakal ikal bakal kak bedak rawang dusun ngabat meriki. Manggon keblas kawan gangsal kau ketika. Kang wonten punden pitu kang wonten babakan. Dipun karai mugi mangsulana paduka rayu lujeng selamat kawulane sak raja kayane sampun wonten jangga rugine. Wanti niku ingkang dipun karai kaki danyang mini danyang siluman kang mertapi wonten Redindarawati. Kaki danyang mini danyang siluman kang selem wonten Redi Kukusan. Bagung wadolopo kang sedo wonten Kramat Tunggangan. Nika dipun karai mugi mangsulana paduka rayu lujeng selamat dusun ngabab. Lujeng dusune, lujeng kawulane, lujeng sak raja kayane sampun wonten sangga rugine. Sak panjenengan niku ingkang dipun karai kaki danyang ini danyang kang warsa wonten dam celo ageng. Nika dipun karai parikara selamat damai sampun wonten sangga rugine. Sak panjenengan niku ingkang dipun karai kaki rewut nini rewut kang rebeso ing kandil. Nika dipun karai mugi parikono selamat tadile sampun wonten sangga rugine. Sak panjenengan niku ingkang dipun karai kaki danyang nini danyang kang bareso wonten prapatan. Kaki danyang nini danyang kang bareso wonten mergi telon. Nika dipun kawruhi mugi mangsulana paduka rayu lujeng selamat. Bagi niku engkau dibun kawrai nabi kelir kang rumeso ing tuyo. Menika dibun karai mugi parikono lancar tuyane kang mebet dusun ngabab sampun wonten sangga rugine. Sedaya dibun karai mugi diwangsuli paduka rayu lujeng slamet kawulane diparingi lojinawi tata raharjo sampil kang saranggenipun pados pangupa jiwa. Kasesenan para rawuh ing sedaya. Kasesenan Bapak Atam, Ibu Ibu Sasi lan Bapak Suryo. Ibu Pertiwi lan Bapak Kuwasa. Kasesenan dinten pitu pekenan gangsal wuku tigang dasa. Kasesenan dinten Senen Wage.
kacemanten anggen kula ngekralaken mbok bile wonten krinta-klintu kirang lagune kula nuwuhi gunge pangapunten. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad jami'an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Allahumma ghafir lana dhunubana dhunuba abaina dhunuba amaina dhunuba ajdadina jaddadina dhunuba akhwatina dhunuba amna muslimina wa muslimat amin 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 amin. Allahumma alimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana waj'al a'malana kholisatan liwajhil karim wahsin aqibatana fi umuri kulliha wahdin dalamana bila ilaha illallah. Allahumma ya maulana ya hasbana ij'al hadhihi al-baldata baldatan aminatan aminatan rahiyatan tajriyah tamqawatun nabiyyi ya hayyu ya qayyum ya maulana anta ta'lamu ala akibati umuri dunya ahsin akibatana wahdin lana bi husnil khatimah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar amin sallallahu ala khairi khalqihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala